Pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane betahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Tiang Agung Baladewa sami wilujeng rawuhipun Den. Yo Kakang Semar tansah pinanganing kawidadaning ing sambi kula praptaku adoh saka rubeda. Agung aturake pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken jimat. Waduh Ndara Baladewa barang rawuh tra. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih Den. Ndara Tiang Agung ya nulung garing katompo pangestu Tampanono. Lan nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula kok. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek.
Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong? Tambal? Tumbal. Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel.
saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe le topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le topo nendi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung golek rondo engko nggoro aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, blenal, mana main jajan sebentar wae. Wah, nek arep ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora.
Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangono Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badranaya aja nglakon to Bagong. Nang endi papan neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Ah terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya aning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ya ngawur to Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Apa? Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh.
Piye dagelane bapakku isih payu to? Alah. Nglembrek tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae gong men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi ladal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Amun mangsa prawira diktaya, prawira diktaya. Runangkono magawe gelari rawang wang. Ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala. Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Pranayata.
Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Kon muni Bambang Janturan wis ora ono lho Gong tak ajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku ya nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar para nyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena mrapteng lalis. Sorry, matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak ngesengselke awak
Iya, Petro nggih. Mriko maju melih. Lho. Kok malah dawuh? Aku lho pasrah karo sampean. Adiku Gatotkaca durung manggang karya. Wah, jadi malah ngaso ning antariksa kene. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampean teng pundi? Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi.
Sumimpen telenging kalbu Datan Prayitna nata pringgondani Prabu Anum Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan Taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat Lisang Antasena wau Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kane. Mari kok mari. Bakal gawe macak pancak pundakmu jebul siramu aduh Gong Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngeten iki Ndara sampean kenging napa Go sampean kenging napa mit Kang apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa kok cetha lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Betari Durga oh niki pun sadar dereng wis Bagong mau ya heeh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati dereng tajar dasmu lho kok ngapae jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya.
Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kadempel ora tentrem. Saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Yo. Ini melayu banter banget ya. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Truk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana
Teguh Yuwana slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gilogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Capa ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Cokot diase ora. Pancak pundake jebol molone. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh, Bapak. Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Liyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, cincir silit. Cinciripit. Cincir silit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek ora. Salah apa? Salah. Cinciripit. Oh. Aku ngene cincir silit ya. Kajate ora dadi,
cincin ipit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit dong medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kajate. Kajate ora dadi. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan Reng, asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas to. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi. Kajate. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane betahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkul e.
Anak-anakane panjen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Durga, kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu, tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih, Den. Ya, kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tro? Kayangan ngendi, Tro? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah
njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manikmaya. Tejamaya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malegang Legong ngelingana putrane Sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ora wis beres. Ha iya. Pun ngaten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil KB ditotoli pitik. Ya Truk aku tak makasih ya Truk. Hati-hati ya Gong. Heeh. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayuwangan Sumuk kados mekaten. Mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mita pujangkara ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak. Monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayangan ki wigatine apa? Dolop. Kakang Rada Lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padhararja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang kaliman tabut nebena ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayangan, Pukulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Waduh, Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho.
Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Non, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rada. Nggih ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rada ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Rada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Rada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan kalian para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul Pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika
supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipunmrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel ngoten mawon terus bapak weling kalih kula matur karo bapak Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi ketratase ora Pak wong iki ra ana rong pilihan diwenehke apa ora ha nek ora piye nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa sakarmu arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu ngoten niku mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru winih niku ajeng diparingke napa mboten nek mboten kula ajeng nesu teng mriku Kakang rada dos pundi monggo Bagong nek nesu edan wis hasan semagaken monggo dos pundi saenipun monggo Bu Kulun lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to terus pundi Bu Kulun napa dipun paringaken napa mboten nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak ngono aku ana apa-apa Pak aku sing tanggung jawab Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa kula kula ajeng maringaken napa mboten nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh kula mboten wedi Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipunirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwulan winih jambu dipunirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho Bu Kulun. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora ta ya. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipunirmala. Bagong iso nek kana nesu teng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Meng wineh lho Bu Kulun ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho Bu Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya leganing atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk.
Njur ngopo namung perkara jamu dipun ulun perpertangga juara jalan ning juara digawe yo karepe piye aku tak takon. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Kowe ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nene Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwan Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dadi. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah ngawiat. Oh, siap.